Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan dengan sebab dia mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mudah-mudahan dengan pertemuan seperti ini, yakni thalabul ilmi, kita itu nanti dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak dijadikan seperti orang-orang kafir zaman dulu yang mengikuti tokoh-tokoh mereka, yang mengikuti ulama-ulama mereka, pembesar-pembesar mereka dengan membabi buta. Sehingga kita tahu dalilnya, tahu apakah yang dikatakan ustadz, apakah yang dikatakan ulama, apakah yang dikatakan kiai, itu kita tahu dalilnya. Sehingga kita itu mengikuti, yakni meskipun kita bertaklid tapi bukan taklid buta. Karena yang berbahaya itu taklid buta. Nanti seperti orang-orang kafir dahulu yang taklid buta itu digambarkan oleh Allah di dalam Al-Qur'an itu, yauma tuqallabu wujuhum finnari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila rabbana atihim dhi'faini minal adzabi wal anhum la'nan kabira. Itu termasuk nasibe orang-orang kafir yang dulu, yang mengikuti pemimpin-pemimpinnya dan tidak mau mengikuti Rasul. Dan kita tidak boleh seperti mereka. Jadi mereka yauma tuqallabu wujuhum finnari, ketika mereka itu diseret wajah-wajah mereka di neraka, mereka mengatakan, ya laitana ata'na Allah wa ata'na Rasulah. Wahai seandainya dulu kami taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Ini ayat memang contoh orang kafir, tapi kita di dalam di dalam tafsir Ibnu Katsir dijelaskan kita tidak boleh mengikut seperti mereka. Jadi ya laitana ata'na Allah wa ata'na Rasulah wa qul rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila. Wahai Tuhan kami, dulu kami itu taat kepada pemimpin kami, pembesar kami, ulama kami, tokoh kami, tokoh yang kami ikuti, sehingga mereka menyesatkan jalan kami. Mengko anut grubyuk gak roh dasare, pokoknya anut. Ternyata sing ditut kleru, dia melok-melok tersesat. Jadi ketika sampean anut lah, artinya apa ya? Taklid lah, asal kudu roh sumbere. Dari mana misalnya anut Imam Syafi'i, dari mana Imam Syafi'i itu mengambil sumber hukum seperti itu. Jadi meskipun anut, kita itu memang kebanyakan ya mayoritas kaum muslimin rata-rata bisa ikut taklid. Cuma taklid sing mengetahui dalilnya, mengetahui sumbernya. Sekebanyakan itu tetap taklid. Cuma jangan sampai taklid buta. Rabbana atihim dhi'faini minal adab. Terus donga ning akhirat, ya Allah timpakanlah 2 kali lipat adab terhadap mereka. Wal anhum la'nan kabiro, dan laknatlah mereka dengan laknat yang besar. Ya memang benar, tokoh-tokoh itu akan lebih mendapatkan siksa yang lebih besar. Karena apa? Mendapatkan jariyah dosa. Misalnya seorang ustadz itu ngawur wae, ya artinya ngawur
gak ndek dalil, memang dia ngarang-ngarang wae terus diikuti pengikutnya berdosa dan dosa dari pengikut memang diikutkan dia juga. Jenenge apa? Amal jariah dosa. Sama saja dengan kebaikan, nanti ada amal jariah kebaikan dan mudah-mudahan dengan kita bertalim ini tidak menjadi yang seperti itu. Nggih pun leres kados Pak Harjito niku tanglet-tanglet terus ngoten pun leres. Nggih Pak nggih. Lah niki mungkin niki kula replay malih teng hadis nomor 11 Pak nggih. Nomor 11 kersane jelas, kersane detail nggih. Kersane jelas napa nggih niki. Kersane jelas napa hukume salat berjamaah nggih. Napa hukume salat berjamaah. Mergi winginane kan sampun disinggung nggih, disinggung kalih Pak Harjito dijak bahas tentang salat berjamaah nggih Pak nggih. Dadi mungkin kersane jelas hukume salat berjamaah asline dos pundi. Lho mergi mungkin umpama sampean kula tangkleti paling cara sampean wajib napa sunah salat berjamaah. Terus bimbang kan, tapi dari rata-rata dari orang-orang yang wis kenal sunnah biasanya jawabnya wajib. Nanti dari orang-orang nahdiyin biasanya jawabnya sunnah. Enek sing ngarani fardu tapi fardu kifayah. Macam-macam lah. Ini bagaimana sebenarnya? Kan gitu nggih. Bagaimana sebenarnya? Nah, ini kita bahas sekarang. Insya Allah nanti insya Allah detail lah insya Allah nggih. Jadi sesuai kapasitas keilmuan kula mawon tapi nggih insya Allah detail tapi sesuai kapasitas keilmuanku. Lah ikilah faedah ilmu itu kita selalu membahas sehingga kita nanti tahu kebenaran itu, tahu sedikit-sedikit demi sedikit ada gambaran di situ nantinya nggih. Ada gambaran nggih. Hadis nomor 11, Pak. Nggih, hadis nomor 11 membahas tentang masalah salat jamaah di situ. Jadi An Abi Hurairah nggih. Dia masih dalam bab apa itu bab ikhlas. Masih pertama kali memang dari awal. Nanti insya Allah di situ diawali dari hadis inilah nanti kita tahu apakah hukum sholat berjamaah sehingga kita itu kok coro aku itu piye ngono keadaanku hukumnya piye kan ngoten Mbak nggih nek cek cara nggih kula tanglet riyen nggih mari kita itu dari berbagai background organisasi dari berbagai background pengalaman mengaji niku nek cara kados kenggene jenengan hukumnya dos pundi Pak asline sing sampun jenengan wajib nggih wajib nggih terus dari orang yang sudah kenal sunnah misalnya juga wajib terus dari kalangan ekno biasane fardu kifayah nggih biasane nggih non sunnah muakkad nggih sunnah muakkad dan di situ biasanya ada yang mensifati fardu kifayah yang ngarani Pak fardu kifayah itu apabila ada di desa itu sudah ada yang berjamaah yang lainnya gugur betul salat jamaah juga ada seperti itu jadi salat jenazah nggih fardu kifayah nggih. Nggih. Nggih Pak nggih. Nek jenengan riyen-riyen pengalaman sing riyen fardu kifayah sunah muakkad nggih. Nggih pun. Pun niki dimulai nggih sampun ketemu nggih. Nggih. Nek kula mungkin mungkin. Tapi jenengan nggih ampun anut gruduk dadi kudu ngertos dalil kula niku dos pundi kula kok ngarani ngoten nggih. Jadi sekiranya enak sama-sama enak ya. Jadi aslinya arep kula lanjutke kula kok mboten kepenak masalahnya winginane pun nyangkut masalah salat jamaah. Jadi kula balik malih sing niki mungkin kesane jelas. Mengko sing nderek sing riyen-riyen benten tiange. Mohon nggih. Teng mriki apa iku An Abi Hurairah. An Abi Hurairah mungkin rujukan kula kalih teng Bulughul Maram, Pak. Teng Bulughul Maram. Nggih. Mohon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala den riwayatake saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Abu Hurairah qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki ingkang kula waos pertama niki termasuk dalil kangge tiang-tiang atau ulama ingkang ngarani bahwa salat berjamaah niku sunah muakkadah ataupun fardu kifayah niki dalile sing pertama. Jadi kula waos riyen mungkin sing dalile kangge sing ulama sing ngarani wajib mungkin sak nggurine malih. Dadi enten beberapa dalil. Salatul rajuli utawi salate wong lanang fi jamaatin ing dalem jamaah, ing dalem sertane jamaah. Iku tazidu tambah apa salat mau
ala salatihi ing atase salate rajul fi baitihi ing dalem omahe rajul wa salatihi lan salate rajul fi suqihi ing dalem pasare rajul bid'an nggih hale tikel bid'an niku angka 3 ngantos 9 Pak bid'an niku asline angka 3 ngantos 9 dadi iso tikel 23 24 26 27 28 29 mulane teng hadis mungkin enten sing tikel selawe enten sing tekel 17 ngoten nggih. Mulane bid'ah niku asline memang dari hitungan 3 sampai 9 nggih. Nggih, 3 sampai 9. Enggak tahu itu. Yang jelas 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 seperti itu. Antara itu. Mulane di berbagai hadis itu berbeda-beda mungkin enten sing 25, enten yang berbeda-beda enten sing 27 kan ngoten. 27 derajat. Jadi bid'an hale apa iku punjul 7 wa isrina lan 20 apane darajatan derajate. Dadi salate wong lanang nggih sertane jamaah nggih iku luweh mulya derajate tingkat 17 dibanding salate wong lanang mau ning gone omahe utawa ning gone pasare. Lah hadis iki nunjukno nek salat jamaah niku sunah. Kan ngoten. Kan Rasulullah munine lebih baik sholat berjamaah daripada sholat di rumah dan sholat di pasar. Berarti ini menunjukkan sholat di pasar boleh, sholat di rumah boleh. Kan ngoten nggih. Niki pertama bahas yang niki riyen. Jenengan ampun komplain riyen sing mboten cocok kalih niki. Kan ngoten nggih dirungokno riyen. Nggih. Jadi ini nunjukno nek boleh. Jadi sholat di rumah itu boleh dan sah. Nggih, sholat di rumah boleh dan sah. Uga terima boleh dan sah. Sholat di pasar pun boleh dan sah. Nah niku sing perlu diketahui niku. Mungkin kersane mboten simpang siur. Sing penting sah riyen. Wa dzalika uta mengkono tambah, yakni tambah derajate iku mau. Iku ana hadakum, sak temene salah sijine sira kabeh idza tawaddoa nalikane ya iku idza tawaddoa nalikane wudu. Sinten ahad fa asana mongko bagusake sinten ahad al wudu ing wudu. Sumata mongko nuli nekani sinten ahad al masjid ing masjid layan hazu ora nangekake ora nangekake hu ing ahad apa illa sholata kejaba salat apa illa sholata kejaba salat la yuridu nggih la yuridu apa illa sholatu kejaba salat la yuridu nggih ora apa iku la yuridu iku ora pengin sapa ahad illa sholata kejaba salat nggih illa sholata nggih. Ini sing ngarep ila sholatu sing nguri ila sholata nggih. Mengko sing ngarep iku dadi fa'il sing nguri dadi maf'ul. La yuridu ora ngarepake sinten ahad illa sholata ing salat nih. Jadi kejaba ing salat. Jadi ora ngarepno budal masjid itu kejaba niate kepengin salat nih. Lam yahtu nggih. Oh apa iku ora jangkah nggih. Sapa ahad khotbatan kelawan jangkahan illa rufi'a angin den angkat lahu kedue ahad biya kelawan jangkai mau darajatan apa darajatan sak derajat wa khotolan den lebur anu saking ahad biya kelawan jangkai mau khotiatun kesalahan siji hatta yadkhula sehingga manjing sapa ahad al masjid ing masjid. Jadi dekne iku luweh kon di antara kelebihane iku mau dhek ketika berangkat sak jangka-jangkayane memang dihitung kebaikan nggih. Jadi menghapus satu dosa dihitung satu kebaikan diangkat not derajat dan di situ dihitung apa itu menghapus dosa sehingga dia masuk masjid. Fa idza dakhala mongko nalikane mlebet sinten ahad al masjid masjid nek wis mlebu masjid piye kana mongko ana iku fi sholati kana mongko ana sinten ahad iku fi sholati ing dalem salat. Jadi dene wis mlebu masjid mesti orang salat karo Allah ditulis salat. Mulai sampean mau ape zuhur budal jam songo niate ngenteni sholat duhur ning masjid kono iktikaf sampean wis dihitung dalam keadaan sholat meskipun mboten sholat. Nek tujuane ngenteni sholat duhur iktikaf teng masjid mriku. Mulane iku termasuk faedah daripada iktikaf teng masjid nunggu sholat. Dihitung dalam keadaan sholat, dia nunggu sholat. Engko urung ning kono wiridan, urung ning kono kadang maca Al-Qur'an utawa ngapalna Al-Qur'an akeh ganjarane. Makanat ing dalam semangsane ana apa salatu salat ya salat iku tahbisuhu ngeker apa salat wal malaikatu dadi dekne iku tetep ning kono iku hanya karena menunggu salat intine ngono. Wal malaikatu ta malaikat iku yusalluna nggih
iku yusalluna ndongakno sapa malaikat ala ahadikum ing atase salah sijine sira kabeh madama ing dalem semangsane ana ing dalem semangsane apa ing dalem selama nggih ing dalem semangsane ahad iku fi majlisi ing dalem apa panggonane ahad nggih alladzi kang salat sinten ahad fihi ing dalem majelis mau dekne didongakno malaikat selama dekne ning gone tempat salat mau isih ning jero masjid dekne didolakno malaikat nggih didongakno malaikat nggih. Jadi asal dia itu masih di dalam masjid ketika dia sholat tadi dia didoakan malaikat. Dungane piye? Dungane matoh. Yaqulu ndonga sinten para malaikat Allahumma arhamhu Allahumma ighfir lahu Allahumma tub alaihi. Allahumma ya Allah irham mugi nggih mugi ngrahmati sinten panjenengan melasi sinten panjenengan hu ing ahad. Allahumma do Allah ighfir mugi nyepura sinten panjenengan lahu maring ahad. Allahumma do Allah tub mugi nrimo tobat panjenengan alaihi ing atase ahad nih. Sampai kapan malaikat iki ndongakno malam yudhi selagine urung nglarakno sinten ahad fihi ing dalem majelis dhek saurunge nglarakno atine wong ning jero majelis. Asal dhek ning kono isih baik-baik saja, mboten nglarakno wong, ora malah jengkeran tukarane masjid. Ya engko nek wis tukaran malaikat wis gak ndongakno. Kan ngono. Nek wis tukaran mboten ndongakno, Pak. Malam yudhi selagine urung hadas apa saurunge batal. Asal di masjid iku itikaf masih dalam keadaan suci. Dene didoakno malaikat. Fihi ing dalam majelis isih urung berhadas muttafaqun alaih nggih. Jadi iki riwayate muttafaqun alaih hadis sahih. Jadi hadis ini menunjukkan bahwa boleh sholat di rumah, boleh sholat di pasar. Niku yang dipegang pertama nggih. Di kuburan mboten parang teng hadis niku al ardu kulluha masjidun illal maqbarata wal hammam. Jadi masjid itu secara umum semua bumi Allah itu masjid secara umum nggih. Masjid secara umum semua bumi Allah itu masjid. Al ardu kulluha masjidun illal maqbarata wal hammam kecuali kuburan dan kamar mandi. Jadi ning kuburan gak entuk jenengan salat kecuali salat sing dicontohno Nabi salat jenazah nggih. Enten kecuali ini masalah tuntunane saking Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Saniki kula pendhetke saking Bulughul Maram nggih. Sing kathah hadis niki teng Bulughul Maram kathah. Tesih masalah buliye nggih, buliye salat tidak berjamaah intine ngoten nggih. Yakni buliye salat di rumah. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Diriwayatkan saking Abdullah bin Umar bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, "Sholatul jamaati utawi salat jamaah iku afdalu luwih utama min sholatil fardhi ditimbang karo salat ijen." Lho, Rasulullah muni salat jamaah iku luwih utama timbang karo salat ijen. Berarti oleh kan salat ijen? Kan ngoten lho maksudnya ngoten. Jadi angsal nggih, mulane ulama-ulama perbedaannya berbeda pendapat gara-gara banyak hadis yang memang berbeda dari konteke nggih. Konteke berbeda-beda. Jadi sholatu jamaatin nggih utawi salat jamaah iku afdalu nggih, luwih utama min sholatil fardhi ditimbang karo salat ijen bisa bein kelawan tikel 27 lan 20 apane darajatan derajate. Oh, muttafaqun alaih rawahu Bukhari Muslim. Ini dari Bukhari Muslim yang lain riwayat Abu Hurairah iki lihat Abdullah bin Umar iku bi khamsin wa ishrina dengan tikel 25 juz'an ning riwayat liyane darajatan. Jadi tikele 25, mulane sing 25 ana sing 27. Mulane sing asale mau 23 sampai 29. Niki termasuk bukti bahwa sholat di rumah, sholat sendirian itu boleh. Yang pertama. Tapi nek ning rekamannya gak oleh dipotong ning kita. Engko ora jelas engko hukum akhire keputusane. Jadi kita mengikuti ulama itu nanti kan mengikuti mana yang rojih, mana yang kuat, mana yang terdepan kan ngoten nggih. Niki hadisnya wonten dua nggih mpun. Pertama wau, terus kedua niki. Sing ketiga wonten malih. Ya. Sing ketiga niki.
An Yazid bin Al-Aswad, dan dikatakan saking Yazid bin Aswad radhiyallahu anhu annahu shalla ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam salat as-subhi. Bahwasanya Yazid bin Aswad itu beliau ini salat subuh bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bejo niki sahabat Nabi bejo iso salat subuh mbek Kanjeng Nabi. Awak dhewe gak tau ngunangi. Aduwe pisan. Nggih. Aduwe pisan. Termasuk kategori sahabat, termasuk generasi terbaik. Falamma sholat mongko nalikane napa salat sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nalikane Rasulullah sampun rampung salat, idza huwa nggih dumadaan utawi Rasulullah iku birajulaini nggih ketemu wong lanang loro. Wong lanang loro niki. Lam yusolliya nggih, lam yusolliya kang ora melok salat sapa wong lanang loro mau. Jadi Rasulullah ngonangi wong lanang loro nang masjid, padahal Rasulullah sing imami lho nggih. Niku ana wong lanang loro gak milu salat. Gak milu salat. Zaman Nabi umpama sampean dalam masjid sing imami Nabi milu salat apa mboten? Lah cuma ini lah mungkin pemahaman hadis teng mriki. Kenapa sahabat wau mboten salat dipanggil kali Rasulullah kan ngoten. Fada'a mongko nimbali sinten Rasulullah bihima kelawan karo-karone. Wong loro ditimbali faji'a mongko teko sapa faji'a mongko den tekani sinten Nabi bihima kelawan karone. Wong loro mang ditundang diceluk teko. Tar'adu faraisuhuma dalam keadaan redeg. Redeg deh, teko iku redeg. Redeg lah ditimbali Rasulullah juga salat ditimbali Rasulullah redeg. Faqala mongko matur sinten Rasulullah lahuma maring keduane ma utawi apa to mana aku ma iku nyegah nggih apa ma kuma ing sira loro apa sing nyegah kowe wong loro antusolia ing yen to salat sapa sira loro ma'ana sertane kita apa sing nyegah kowe gak salat bareng aku gampangane ngono Rasulullah apa sing nyegah sampean iku gak salat bareng aku Rasulullah ngantek muni ngono lho piye ono iku jaman sampe cerita ngono. Kala matur sapa wong loro mau qad shallaina nggih. Qad shallaina teman-teman wis salat sapa kita fi rihalina ing dalem omah kita. Wae Rasulullah kita wis salat nang omah. Lho kan ngoten. Nah, kita iki wis salat ning omah. Lho kan ngono. Niki mboten disalahke kali Rasulullah niki. Jadi kita niki salat di rumah. Kala matur sinten Rasulullah fala taf'ala mongko aja nglakoni sapa sira loro. Artinya aja nglakoni aja kok terus gak melok salat ngono. Idza shallaitu manalikane salat sapa sira loro fi rihalikuma ing dalem omahe sira loro. Nek kowe wis salat ning omahmu, kan ngono ya. Nek kowe wis salat ning omahmu, tsumma adraktuma mongko nuli nemoni sapa sira loro alimama ing imam, walam yusolli hale durung salat sapa imam, fasolliya mongko salata sapa sira loro mahu sertane imam. Jadi nek sampeane kok omah wis bar salat, dadak budalne masjid tapi taklim misalnya dadak imam iku urung salat utawa dalam keadaan sik salat, kowe melok salat. Tapi nek wis bar salat ya gak usah melok salat, berarti salat ning omah boleh. Oh ngoten. Nggih, ngoten nggih. Jelas nggih niku. Jadi ana wong loro budalne masjid wis bar salat kok omah. Intine ya pengen sowan Nabi, mungkin pengen mengikuti majelis taklim nggih. Lah di situ bareng tok masjid Rasulullah dalam keadaan sholat jamaah. Beliau berdua ini mboten nderek sholat. Tapi kalih Kanjeng Nabi aja ngono nek sampean wis bar sholat nang omah, nek ngonangi imam sholat ya urung sholat maksudnya urung jamaah, melok jamaah. Empun lanjutane malih niki. Melok jamaah. Terus piye fa inna mongko satemene salat lakuma kedue sira kabeh iku nafilatun sunnah. Salatem jamaah bareng imam sing mburi mang lho sunnah. Sing salat pertama mang salat wajib, nglakoni salat wajib. Sing kedua iku mang sunnah. Mulane ngantek ana zaman sahabat iku ana sahabat iku salat melok ning Masjid Nabawi baru ku mulih ngimami kaume ning omah. Dadi salat 2 kali. Jadi salat pertama dhek wajib melok salat Rasulullah, salat kedua salat sunnah ngimami. Salat wajib tapi hukumnya sunnah bagi dia, ngoten maksudnya. Nah, sesuai hadis iki. Jadi salat wajib hukumnya sunnah. Misalnya sampean mau bar salat nang omah, ya mungkin mikirnya keri utawa piye salat nang omah terus bareng tok masjid dadakan ning kene urung jamaah sampean melok jamaah iku jamaah sing ning kene mah hukume pun sunnah. Fa inna apa ning kene fa innaha lakum nafilatun terus Nabi sunnah. Dia juga itu mendapatkan 27
Nggih to, nek namine jamaah niku nggih. Jamaah niku paedahe jamaah dimanapun dia, mulane kantek ketika di perjalanan dimanapun kalian berada, teng hadis niku enten disyaratke kan ngoten. Ketika manjing salat dikongkon salah satu adzan, terusan yang lainnya mengimami, sehingga jamaah dimanapun itu boleh. Misalnya rombongan endi nemoke gak nang masjid, nang lapangan, jamaah di lapangan boleh. Maka ikulah kemudahan umat Muhammad, al ardu kulluha masjidun ngoten. Ya. Nah ini termasuk bolehnya sholat di rumah. Jadi mboten dikon baleni dalam arti sholatnya mboten sah, mboten dikon baleni dalam arti wong ngunangi jamaah kan 27 derajat, tapi hukum sholatnya dia yang kedua ini sunnah, tidak sampai wajib. Tapi sholatnya tetap niatnya sholat wajib, tapi hukum sholatnya yang kedua ini sunnah. Ini hadis yang ketiga yang membolehkan sholat di rumah. Wonten malih teng mriki An Yazid bin Tsabitin radhiyallahu anhu qala ihtajaro. Den dikatakan saking Yazid bin Tsabit radhiyallahu anhu qala matur sinten Yazid bin Tsabit ihtajaro gawe aling-aling sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hujratan ing kamar. Gawe kamar Rasulullah gawe kamar gawe aling-aling mukhassafatan nggih kang den aling-alingi godhong kurma. Nah, dialing-alingi godhong kurma. Cara saiki blarak lah cara ning kene gawe nam-naman blarak nek wong biyen yo nek gawe aling-aling. Gawe aling-aling gubuk biasane nek kula penggaweane kula riyen. Gawe aling-aling gubuk sangka godhong blarak dinam niku lho. Kajang ning ngarani menawa mboten ngertos nggih. Nah, nek cara Rasulullah mbuh digawe kajang mboten ngertos. Pokoknya aling-aling godhong kurma. Fasolah mongko salat sinten Rasulullah fiha ing dalem kamaran mau. Ning masjid niki. Fatat tabaa mongko ngikuti nggih ilahi maring Rasulullah sapa rijalun pira-pira wong lanang. Wong lanang melok jamaah ning gurine. Dadi nek Rasulullah kepiyen salat terusan sahabat-sahabat terus melok ngetutno melok salat makmum ngoten mawon. Wajah ulan teko sapa wong rijal mau yusoluna hale salat sapa rijal mau bisolate kelawan makmum ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus hadise niku panjang, bahkan Rasulullah nama salat meneh diikuti meneh, salat meneh diikuti meneh, iku termasuk masuk kategori salat disunahkane salat tarawih niku. Jadi sampai 3 hari Rasulullah akan menghilang kan niku. Menghilang di antarane sambung kalih niku hadis niki nggih. Ceritane hampir sama kalih niku. Terus akhirnya neng akhir hadis Rasulullah iki afdhalu sholatil mar'i nggih utawi luwih utama-utamane salate seseorang iku fi baitihi ing dalem omahe. Apik-apike salate wong ku nang omah. Ya luwih apik-apike luwih apik-apike salate wong iku nang omah illal maktubah kejaba salat wajib. Nek salat wajib apike teng masjid kan ngoten. Mboten enten larangan salat di rumah mboten. Tapi iku sing apik salat nang omah iku salat sunah sing kene dimaksud nggih. Ya. Lebih utama. Dadi apik-apike salate apa iku seseorang iku nang omah kecuali salat wajib. Dadi nek salat sunah paling apik jenengan teng griya termasuk bahkan salat tarawih asline paling apik di rumah bagi orang-orang sing tidak diharapkan jamaah, tidak diharapkan orang alam untuk datang. Nggih, ulama engkei ngono. Mergo nek kira-kira sing iso ngaji, iso maca Al-Qur'an uga teko sing imami jamaah tarawih sinten. Jadi nek bagi wong sing gak dipentingno ning jamaah ning musala atau ning masjid gak dipentingno iku terserah dia. Tapi nek sing dipentingno dia luwih apik ning masjid. Perkara dhekne memimpin masyarakat umum secara awam, masyarakat awam. Tapi nek dhek kira-kira teko ya wis gak teko ya ora ana wong merhatekno, ora ana mbutuhno, gak teko ya gak ana mbutuhno, iku dhek salat di rumah pun lebih baik salat tarawih di rumah itu. Nah, itu termasuk masuk kategori ning gone umum mungkin nggih, termasuk Sayyidina Umar sendiri niku salat tarawih iku seringnya di rumah juga. Sayyidina Umar meskipun sing ngumpulno salat sing sahabat-sahabat kan salat tarawih ning masjid dhewe-dhewe terus dikumpulno Umar kan wonten ceritane pada zaman niku. Nah. Daripada cuma ikut 8 salat di rumah kalau bisa baca Al-Qur'annya juga bisa, apalagi bisa jamaah dengan anak-anak di rumah, lebih baik di rumah sebenarnya. Jadi pendapat ulama itu ada yang seperti itu asal dia tidak orang yang dibutuhkan ditokohkan di situ.
Tapi nek kira dibutuhno, kira-kira sampean tinggal nang omah jamaah buyar malah wong awam gak salat tarawih, sampean mboten dapat keutamaan ngoten. Niku apa perkataane ulama ngoten. Kira-kira ngoten nggih. Mbon nggih niki tesih fokus teng masalah salat jamaah. Jadi dengan hadis ini pula apa itu ada indikasi bahwa sholat sendiri atau sholat di rumah itu boleh. Mohon. Pertama dicatat ya, onten beberapa hadis, bahkan di sini di kitab Bulughul Maram ada 3 hadis, dan di kitab Riyadhus Shalihin ada 1 hadis yang kita baca tadi yang ada indikasi bahwa orang tidak sholat jamaah itu tidak apa-apa, tapi kurang utama. Ngoten nggih. Mohon niku sing dicatat niku riyen. Apakah sholat jamaah tarawih itu mendapatkan derajat yang lebih tinggi? Ya insyaallah ya insyaallah. Nggih. 27. Lah nek anut hadis umum nggih mungkin riyen iki tak bahas niki riyen. Mungkin pikirane ndak terpecah niki. Nggih, niki fokus teng masalah jamaah riyen. Mungkin sing ajeng kula sampeke malah engko ngilang nendi ngono mungkin. Mendien. Terus sakniki hadis sing nggih ulama ngarani salat jamaah niku wajib. Dimulai termasuk sing disampaikan Pak Harjito nika bahwa Rasulullah ngantek arep ngobong omah. Ya ngoten nggih. Wah niki nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Dan riwayatake saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walladzi nafsi biyadi demi zat nggih. Kang utawi jiwa ingsun biyadi iku ana ing tangane alladzi. Laqad hamamtu teman-teman nejo sapa ingsun Nabi. An amura ing yen to nggih merintah sinten ingsun bi hatobin kelawan nggih nggawa kayu bakar. Fayu tatoba mongko den kumpulake apa kayu bakar mau summa amura mongko nuli perintah sapa ingsun bisolati kelawan salat ditegakno salat fayu adzana mongko nggih den adzani apa lahuma apa laha kedue salat. Dadi Rasulullah pengen nglumpono kayu terusan dikon negakno salat terus dikon adzan. Summa amura mongko nuli perintah sapa ingsun Nabi nggih. Summa amura mongko nuli perintah sinten ingsun Nabi rajulan ing wong lanang. Faya umma mongko ngimami sinten rajul dikon makili ngimami Rasulullah gak ngimami. Kepingine ngoten Rasulullah. Annasa ing menungso ing masyarakat. Summa ukhalifa mongko nuli ngontrol sapa ingsun ngontrol berkeliling Rasulullah. Direncana berkeliling. Keliling ya. Dia. Summa ukhalifah mongko nuli ngontrol sinten ingsun ilari jalin maling pira-pira wong lanang. La yasyhaduna kang ora hadir sapa wong lanang sapa rajul mau as-sholata ing salat. Aku ngontrol goleki nek ana wong lanang sing gak salat. Oh, wong lanang lho wong wedok mboten wong wedok. Wong wedok sing paling apik salat itu malah di rumah. Wong wedok iku engko ning ilmu-ilmune fikih keterangane guru-guru kala nek nerangno iku wong wedok iku ning omah dhek ndukung bojone budal salat jamaah dhek melok entuk ganjarane. Enak to? Ndukung bojone budal taklim dhek melok entuk ganjarane bahkan dicawesno dianu iku wong wedok. Enak dhek di rumah itu mendapatkan pahala suami yang di luar ketika berbuat amal soleh karena dia mendukung perjalanannya, mendukung kepergiannya kan ngoten. Iku wong wedok. Lho. Kudune memang saling mendukung. Dadi nek ana bojone budal ngaji didukung. Nah, iku dhekne melok entuk ganjarane budale ngaji bojone niku wau. Ngoten. Enake ngoten. Nggih. Mulane ketika wong wedok gak budal jamaah sebenarnya mboten napa-napa, tapi nek kepengin salat jamaah terus Nabi dipenging melarang. Boleh-boleh saja. Nggih. Kalau di rumah sendirian apa pahalanya sama dengan berjamaah? Di masjid. Pahalanya lancar. Nggih.
Wallahu alam, yang jelas dulu ana dapat keterangan itu dia ketika dia mendukung suaminya jamaah dia ikut mendapatkan pahala suaminya. Ngoten. Tidak dijelaskan sama pahalanya 27 derajat. Boten. Tapi yang jelas memang ada bagian-bagiannya tersendiri untuk laki-laki memang di masjid 20 derajat, nek untuk wanita yang lebih baik itu lebih di rumah ngoten. Hadis nggih. Nggih. Boten, mungkin kan enten keistimewaan tersendiri. Nggih. Jadi mboten kan dia kan lebih baik, berarti kan ada keistimewaan tersendiri. Mungkin niku pembahasannya wallahu alam nggih. Mungkin masalah pahala-pahala ngoten niku jelas secara hadis dia itu lebih baik ngoten. Di rumah nek wanita lebih baik di dalam rumah, nek laki-laki lebih baik di masjid. Untuk masalah urusan pahala wallahu alam. Nggih, ada kelebihan masing-masing berbeda. Memang kita akan diciptakan kan berbeda ngoten. Jadi ada kelebihan tersendiri. Untuk wallahu alam, kula mboten ngertos nek tau ngoten nggih. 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 Nek sak ngertos kula ngoten nggih. Nggih, dadi tanpa berangkat pun nggih. Nggih, wallahu alam menika niku pembahasan ngoten niku rada jelimet kok meneh takok. Anu sing jelas ada keutamaan masing-masing. Yang lebih ditekankan ke masjid itu laki-laki, intinya ngoten nggih. Bon. Mungkin panjang meneh mungkin. Nggih, ndek saged mau dibahas tapi niku kon kudune fokus lho ngoten niku nggih. Nah iki sakniki fokus sing teng niki riyen. Nggih. Mun mboten napa-napa encen enak ngeten niki kalih encen santai ra rileks sedaya enak kan malah ngono. Ora nggih. Nggih. Bon nggih. Jadi Rasulullah mau duwe keinginan ngoten mau. Terus kemudian Rasulullah ngontrol nggih, ila rijalin la yasyaduna sholata. Dia ngontrol golek wong-wong sing gak melu salat. Fa uharrika mongko ngobong sinten ingsun alaihim ing atase rijal mau buyutahum ing omah-omahe rijal. Omahe diancam arep diobong. Hukumane gak teko jamaah cara ngono. Hukumane gak teko jamaah diobong omahe. Gampangane ngoten. Gak gede tapi piye iku. Mulane ulama ngarani iki dosa iki wong gak jamaah iku dosa. Mulane jamaah berarti hukumnya wajib. Nek gak dosa gak mungkin dihukum karo Rasulullah. Hukumane diobong omahe. Terus alasannya kenapa gak diobong? Karena pertama ada anak-anak yang boleh sholat di rumah dan wanita yang memang dianjurkan lebih baik sholat di rumah. Lah itu yang pertama. Yang kedua diterangkan ulama juga bahwa menghukum dengan api itu haknya Allah Subhanahu wa taala, sehingga Nabi hanya memberi isyarat bahwa hukumannya kira-kira seperti itu. Berarti itu menunjukkan datang ke masjid jamaah itu wajib. Nah, saiki Pak Ropik iki cara jamaah ning kene wajib napa mboten niku? Mungkin niku. Mungkin niku. Ya, mungkin dereng ngoten. Nggih, dereng final niku. Mun nggih. Ini hadis yang pertama. Non? Hadis yang pertama tentang Bolehnya itu. Nah. Iki hadis pertama tentang wajibnya sholat jamaah nggih. Hadis pertama tentang wajibnya sholat jamaah. Padha ana hadise ulama ndek pendapatnya ana hadise. Mulane nek wong sing ngguri kudune neliti hadis. Karena apa? Sing ngguri iki hadis wis dibukukno, hadis wis saumbro-umbro. Nek zaman ulama gebiyen sing awal-awale hadis iku dhekne memang golek tenanan, ditulis, golek diapalno. Gak koyo saiki karek buka laptop nek wong sing ndek laptop sing pinter-pinter iku. Kabeh kitab kabeh metu kabeh. Ngoten. Dadi dhekne iso milih-milih menurut imam iki hadise menurut iki terus dhek nggathukno. Karek ngono ae, karek milih-milih ora usah golek perjalanan adu berbulan-bulan golek ustad, golek ulama terus lagi oleh siji hadis kadang ngono kuwi sekan. Kan ngoten. Mulane wonten muncul hadis malih idza hakamal hakim fajtahada fa asaba falahu ajroni. Nek ana wong iku beristihad, ulama beristihad dadakan istihate bener oleh ganjaran loro, ganjaran susah beristihad ambek ganjaran beneri. Lho, wa idza hakama wa idza hakama fajtahada fa ahta'a falahu ajrun. Nek dekne iku ajrun enek ning hadis dhewe wahidun, ajrun wahidun enek ngono. Dadi dene entuk ganjaran siji nek salah lah entuk ganjaran siji. Umpama gebiyen sing duwe munene misale
salat misale sing bener misale wajib nggih ana sing muni salat jamaah iku sunah, dia entuk ganjaran siji. Ngoten kan ngoten, Mbah. Lha ulama iku ngoten ngono lho. Sesuai kadar keimanan masing-masing dan perubahan ulama dari masa ke masa itu berubah karena apa? Kadar keimanannya itu tambah. Mulane Imam Syafi'i mbek Imam Ahmad bin Hambal beda. Imam Malik mbek Imam Syafi'i beda karena kadar yang ditampa ilmu itu disampaikan sesuai ilmunya masing-masing. Dene kok ternyata salah karo Allah saya dibiji siji, nek bener dibiji kalih. Lah kita nek wis ngerti salah aja ditut, nek sing bener ditut. Ngoten lho maksudnya. Nek gak ngerti yo, jan gak ngerti ditut yo sing ditut ngertine iku mau, jan urung ngerti. Nek ngerti salah gak usah ditut, ngerti bener ditut. Imam sehebat apapun. Mergo hakikat sing dicontoh iku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten lho. Jadi kemungkinan pada waktu mencari hadis mungkin itu dia menemui hadis itu. Sedangkan ada tambahan hadis yang lain dia belum tahu. Wallahu a'lam. Mengko Imam Syafi'i sendiri enten jenenge qaul qadim be qaul jadid. Jadi perkataan Imam Syafi'i yang dulu dan yang belakang itu sudah berbeda. Ketika Imam Syafi'i di Irak dan ketika Imam Syafi'i di Mesir itu pendapatnya sudah berbeda. Karena apa? Ketika pergi ke Mesir beliau tambah mendapatkan dari ilmu hadis yang banyak sehingga pendapatnya berbeda. Sekarang pendapatku begini. Gitu. Ya, ngeten lah. Mantap nggih. Mulane ana kaul qadim ana kaul jadid ngono. Dadi kaul sing mburi iku bisa menghapus yang lama ketika dia masih lurus di dalam sunnah. Tapi nek ketika mboten lurus dalam sunnah maune lurus ning sunnah bar kuwi menggok ning sing gak sunnah lah sing kaul sing pertama mau sing bener. Ngoten. Ngoten ya. Nggih, kadang-kadang iku kan wong kadang maune lurus bar ngono idep-idep menggok kan saged mawon. Nah berarti sing kena dipercaya sing lurus sing arep maneh, sing menggo aja dipercaya pun. Kan ngoten. Pun. Jadi ngoten nggih. Jadi fa'uhar riko mongko ngobong sapa ingsun alaihi ing atase rijal buyutau ing omahe rijal diobong ancamane diobong waladzi nafsi biyadihi demi zat kang utawi jiwa ingsun biyadihi ku ing dalem tangane alladzi law ya alamu lamun weruh sapa ahadum salah siji sira kabeh annahu sak temene apa iku sak temene annahu sak temene ahadhum iku yajidu nemu sapa adum arkon ing daging saminan kang akeh gaje yakni lemu au mirmatene utawa nemu kikil wedhus hasanate kang apik karone la syahida mongko bakal apa iku hadir sapa ahad al isya'a ing jamaah salat isya muttafaqun alaih yakni ganjarane salat isya iku yo akeh no gampangane cara diibaratno daging sing lemu nek omah mangan daging sing kuru misale ngono sampama yo golek sing daging sing lemu kan ngono. Nah, itu ibarat saja ya. Utawa kikil sing apik, omah pokoke trimo wadangan misale kan ngono cara kene. Intine iku luwih utama sing ning masjid. Bon. Hadis yang kedua dari hadis yang ada indikasi bahwa sholat berjamaah itu wajib. Sholat di masjid berjamaah itu wajib. Wa anhu radhiyallahu anhu dan dipatake saking Abu Hurairah malih kala ngendika sinten Abu Hurairah kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Atqalus sholati utawi luweh abot-abote salat alal munafiqina ing atase wong-wong munafik iku sholatul isya'i salat isya wa sholatul fajr lan salat subuh. Jadi abot-abote salat kanggo wong munafik mbek wong kanggone wong munafik ku salat isya ambek salat subuh. Yakni hadir jamaah salat isya ambek salat subuh. Iku sing paling dimeno. Mengko wong munafik gelem salat asar, salat zuhur, salat iku salate wong munafik lho, salat zuhur, asar iku salate wong munafik lho. Tapi zuhur, asar nggih. Heeh. Zuhur, asar, maghrib wong munafik melu lho. Wong munafik melu iku. Tapi dhek abot salat jamaah isya ambek subuh. Kenapa? Mergo wong munafik ku yuraunan nas. Dene kan sifate pamer. Dia nuduhno nek aku khusuk, nek aku Islam tenanan padahal dia mboten ngoten lho. Nah, nek bengi kan nek bengi kan peteng zaman Rasulullah kan ngono. Jadi dia gak teko gak apa-apa ora diawasi kan ngoten. Iku termasuk indikasine teng mriku. Gak teko gak apa-apa dia ora diawasi. Tapi nek rino teko dia ngedeng dia gagah
Ngoten lho, ben diarani Islam tenanan, padahal dia ini tiyang munafik. Walau ya'lamuna lan lamun ngerti sapa munafik mau ing barang fima yakni ganjaran fima kan tetep ing dalem salat isya lan subuh la atau huma mongko teman-teman nggih teman-teman nekani sapa karone teman-teman nekani sapa munafik huma ing karone salat jamaah isya subuh walau habwan senajan brangkang lah bakal teko nek dhek ngerti. Nggih, berangkanglah teko nek ngerti ganjarane salat isya ambek subuh. Mulane kita sing sehat-sehat iku aja kok mikir sunah toh wajib mawon, mikir niki mawon, niku wae pun sakjane pun jos. Nggih. Ngemeno ora usah wah sunah wae ngono nek sing duwe nek ndi dalil sunah kan wah sunah wae. Sunah wae kacake akeh. Disi-disian. Karo Rasulullah cara ngerti ganjarane berangkang wae dibudali berarti ku sangat ditekankan umpama sing berpada sunah lah mulane jenenge sunah muakkad ngoten. Iya ngesot wae dilakoni. Kebiyen zaman sahabat iki malah nek sing gak iso mlaku dipapah wong loro mlebu melok jamaah salat, melok salat jamaah dipapah ngantean. Mulane ulama iku nek sing ngarane wajib ya memang bener. Nah, tapi kok piye mbuh engko sik. Mbuh engko dhisik. Ngono. Wa anhulan saking Abu Hurairah malih niki hadis malih sing ngarani wajib niki. Kala wa anhulan niku saking Abu Hurairah kala ngendika sinten Abu Hurairah. Ata teko annabiya ing Nabi Muhammad SAW sapa sing teko rajulun wong lanang ama kang wuta. Ana wong lanang wuta teko, gak roh dalan lho. Sampeyan isih roh dalan sikile ganep ora ngesot ora brangkang. Faqala mongko matur sinten rajul ya Rasulullah innahu sak temene kelakuan laisa iku ora ana liku kedue ingsun apa qaidun wong sing nuntun. Aku gak ana sing nuntun. Wis wuta gak ana sing nuntun. Ya kudune kang nuntun ni ing ingsun. Ya kudune kang nuntun sapa qaid wong tukang nuntun mau ni ing ingsun ilal masjid maring masjid. Jadi ora ana sing nuntun aku budal masjid wae Rasulullah. Wonge picek cara kene, picek bahasane nggih. Basa Jawane cara basa kramane piye lho picek? Wuta nggih. Wuta nggih, wuta. Mari wuta kula kadang-kadang kecampur mbek buta. Kok ora enak wuta nggih. Nggih wuta nggih. Nggih wuta. Buta. Kan buta dadine buta, Pak. Jadi ana wong lanang sing wuta nggih. Ya gak ana sing nuntun ilal masjid maring masjid. Farakhasa mongko ngrusuh ngkai kemurahan sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahu maring rajul dikai kerusan ya wis gak apa-apa, gak budal jamaah ra apa-apa, wis ra apa-apa. Tapi mboten titik teng mriki mboten titik. Nek titik wis ya wis. Berarti gak apa-apa, mboten enten lanjutane kok. Falamma wala mongko nalikane mungkur sapa rajul mulih. Ya da'a mongko nimbali sinten nabi hu ing rajul. Faqala mongko matur nggih dawuh sinten nabi nggih. Hal tasmi'un nida'a bisolah? Apa kowe krungu panggilan salat, yakni krungu adzan? Apa kowe krungu adzan? Nggih. Pathokane krungu adzan nggih niki. Niki perlu digarisbawahi nggih, krungu adzan, digarisbawahi riyin. Iki engko dadi pathokan niki mungkin. Krungu adzan. Pathokane dhewe wajib teko krungu adzan. Tapi sampeyan sawah gak krungu adzan piye? Nggih. Ya pathokane krungu adzan ya. Tapi nek jarak disumpeli men ra krungu ya beda. Nah, pathokane krungu adzan ya. Jadi apakah kamu itu mendengar salat nggih, mendengar panggilan salat adzan? Qala matur sapa Rasul na'am. Nggih. Qala matur sinten Kanjeng Rasul fa'ajib mongko nyembadonono sira. Jawab tekani. Adzan nek krungu adzan tekani. Ya ngoten ya rawahu Muslim hadise Muslim mantep. Kemang ya padha wae Bukhari Muslim ya mantep padha wae. Mantep kabeh niki hadise. Mboten enten sing dhaif niki. Sing ngarane sunah mantep, sing ngarane
wajib mantap. Kurang piye ne. Lha mulane kebingungan wis ngaji suwe lah kadang ditakoki piye hukume sik simpang siur. Ya perkara ngoten niku hadise macam-macam. Nggih. Kalau dengar memang jangankan azan, orang dipanggil saja hukumnya wajib. Nggih. Menyawari apalagi dengar azan lagi. Nggih. Kan. Hadis yang kepiro iki mang di dalam hal tentang wajib keempat nggih. Nggih, keempat tentang masalah wajibnya salat jamaah. Ani Bani Abbasin radhiyallahu anhuma, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Man utawi sapane wong sami'a iku lamun ngrungu sapa man annida ing adzan. Ya ini panggilan, annida panggilan kanggo adzan jenenge nida. Nida iku panggilan, maksudnya ning kene panggilan adzan. Falam ya'ti, falam ya'ti ning riwayat liyane kula hafalane kula niku falam ya'tihi, falam ya'tihi. Falam ya'ti mongko ora teka sapa man hi ing panggilan adzan mau ngono. Fala sholata mongko ora salat iku maujud lahu kedue man. Dia nek krungu adzan ora budal salat, tidak ada salat baginya. Wallahu alam mungkin pembahasannya tentang fikih sing masalah niku. Sing jelas niki masalah wajib riyen niki. Illa min udrin niki, kejaba kelawan udur. Jadi kejaba kelawan udur. Jadi barang siapa yang mendengar panggilan salat dan dia tidak hadir, tidak hadir, fala sholata lahu, maka tidak ada sholat baginya illa bi udrin, kecuali ada udur. Ning gone hadis riwayat liyane ku wa mal udru ya Rasulullah, apa udure? Khaufun au maradun, takut atau sakit. Bahkan di riwayat-riwayat liyane memang ada yang lainnya, udur banyak juga ya, udur banyak juga yang lainnya. Mangke dipelajari, termasuk hujan, termasuk apa itu kebelet buang hajat itu termasuk udur. Misalnya sampean wis tok kene, ape melok jamaah, sampean kebelet buang hajat, sampean buang hajat dhisik, bar buang hajat jamaah wis bar. Mboten dosa njenengan itu termasuk udur, gak ikut jamaah. Misal iku contoh. Timbang sampean salat mbek pertentangan ngempet salat itu termasuk makruh. Wong ora dosa. Mergo ana udzur. Ya, jadi kecuali udzur. Rawahu Ibnu Majah wa Daraqutni nggih wa Ibnu Hibban. Wal Hakim wa isnaduhu ala syarti Muslim. Iki juga mantep. Hadisnya iki juga mantep. Jadi wis meh. Nah, niku mungkin nggih. Ngeten Pak, Mbah nggih. Jadi teng mriku dibatasi kalih perkataane Sayyidina Ali. Jadi niki semua hukum asal sholat jamaah itu pertama wajib, kedua sunnah. Iku hukum asal. Terus dibatasi oleh Sayyidina Ali ngendika la sholata li jaril masjidi illa lil masjidi. Tidak ada sholat. Iki man la sholata lahu kan? Tidak ada sholat baginya. Iki maksudnya nek di tafsiri perkataan Sayyidina Ali la sholata li jaril masjidi illa lil masjidi. Tidak ada sholat bagi tetangga masjid kecuali di masjid. Jadi nek tetangga masjid gak sholat di masjid, iku la sholata lahu. Jadi tetangga masjid wajib sholat neng masjid. Gak kena diutang nek tetangga masjid. Jadi kesimpulannya teng mriku mungkin. Jadi sing wajib, sing fardhu ain iku tetangga masjid. Nah jenengan tetangga napa mboten? Nah, nek mboten berarti mboten masuk hadis niki. Mungkin niku pembahasannya Pak Harjito Bereng niku. Ngekei PR kula. Yo. Nggih, ngeten. Lah, ngeten riyen nggih. Saniki permasalahannya tetangga niku piye maksude kan ngoten nggih? Heeh. Maksudnya tetangga itu pundi?
Nah, ulama berbeda pendapat. Bahkan ada yang mengembalikan kepada urf adat. Secara adat apakah itu masih tetangga? Namun ada kesimpulan juga dari perkataan Sayyidina Ali ini tadi, dan juga hadis yang terakhir tadi. Hadis yang terakhir kan ngene ya. Man sami'an nidaa, nggih. Falam ya'tihi fala sholata lahu illa min udrin. Sapa wonge sing krungu adzan gak teko, dia tidak ada salat kecuali ada udzur. Ditafsiri karo perkataane Sayyidina Ali, la sholata li jaril masjidi illa lil masjidi. Berarti tidak ada salat bagi tetangga masjid kecuali di masjid. Tetangga masjid, maksud tetangga masjid nafsiri hadis iki berarti barang siapa yang mendengarkan suara adzan secara normal itulah tetangga masjid. Berarti kalau tidak mendengarkan itu bukan termasuk tetangga masjid. Nggih. Nah, sekarang ini masjid banter. Mboten ngoten, Mbah. Mboten ngoten, nek speaker jenenge mukabirus saut. Jadi tetangga yang dimaksud Sayyidina Ali adalah ketika zaman Sayyidina Ali itu ada orang adzan dengan suara yang lantang. Mergo kan diambil adzan ini Bilal memang dipilih yang suaranya lantang tuh, Pak. Jadi ketika ada adzan dengan suara lantang, sejauh mana suara itu nyampe itulah kategori tetangga masjid. Mulane ketika itu Rasulullah muni man sami'an nidaa falam ya'tihi. Jadi orang buta ini tadi karena dekat dengan masjid, makanya dia wajib datang ke masjid. Sehingga batasan tetangga masjid itu batasan suara normal yang keras, yang lantang itu sampai kemana, itulah batasan tetangga. Mboten ngoten nek speaker niku. Mboten, speaker iso tok pira karek ndelok apike speakere. Nek speaker itu nantinya untuk peringatan bagi yang jauh yang tidak tetangga masjid, kalau ingin mendapatkan dari yang sunnah yang hadis yang tadi mau untuk ganjaran akeh langkah untuk akeh, dia bisa bersiap-siap dengan suara adzan yang modern sekarang. Sehingga orang yang jauh dari masjid itu hukumnya sunnah, yang dekat masjid hukumnya wajib. Jadi kantun jenengan perek masjid napa mboten, tetangga masjid napa mboten. Nggih. Masuk. Mboten kan dikira-kira mawon to. Maksudnya dikira-kira jauhe iku dikira-kira swara jauhe sepiro sih iku dikira-kira. Dadi sampean iso ngira-ngira dhewe secara adat apakah aku ini masih tetangga masjid napa mboten. Nek mboten berarti jenengan mboten enten kewajiban sing sampai rumahnya dibakar. Mergo Rasulullah niki sampai rumahnya dibakar itu bagi tetangga masjid. Yang jauh dari masjid tidak sampai mendapatkan ancaman tersebut. Jadi yang jauh dari masjid seperti sholat di pasar dan sholat di rumah, hadis yang pertama tadi itu bagi yang jauh di masjid. Dia dapat keutamaan seandainya dia pergi ke masjid dan dia tidak berdosa ketika sholat di rumah. Lah nek sampean omahe kadung tetangga masjid wedi kena kewajiban ya dieleh sing ado. Lho nek wengine ngono, Jadi sing ngarane hukum wajib iku asline ya bener, sing ngarane hukum sunnah iku ya bener tergantung keadaan. Jadi apakah dia tetangga masjid ataupun tidak. Lah batasan tangga masjid wau suara normal nggih, suara normal aja suara speaker Pak. Mungkin nek masjide nganggo sing model sistem malah tetanggane iso tok pasar kono, Pak. Nek cara kula nggih nek teng mriki tetanggane nggih niki dugi sakene pom niku, terus dugi niki lho ning sanding kubur-kuburan niki. Nah, tok telon bakal niku pun mboten tangga masjid. Pun mboten nika. Nek cara kula ngoten batese. Dadi dikira-kira secara uruf, secara adat apakah ini masih tetangga napa mboten. Nek jenengan mboten tetangga mboten masalah. Umpama tak arane musolane sampean niku gak padha mek masjid, sampean salat ning musolane lah sah. Kan ngoten nek mboten tangga masjid ngoten lho, Pak. Iki di luar pendapat bahwa musola itu tidak sama dengan masjid loh nggih. Ya seandainya betul musola itu tidak sama dengan masjid, musola dalam tanda kutip milik pribadi Pak nggih. Seandainya musola dalam tanda kutip milik pribadi itu tidak masuk kategori masjid, maka jika Pak Harjito niku jauh dari masjid artinya dia bukan tetangga masjid, dia sah-sah saja sholat di musolanya sendiri. Ngoten, maksudnya ngoten. Sah-sah saja di musolanya sendiri. Nah, iku mang takok musola piye? Iki wis bar kan hadis entek isan. Nah, saniki pembahasannya teng musola, Pak. Enggak tadi ya, itu kan sudah tuntas. Nggih. Tergantung masing-masing orang mau menerima yang mana. Nggih. Nggih. Jadi kalau menerima wajib seperti itu, kalau sunnah seperti itu. Nggih. Tetapi
Nggih, lha nggih maka lha nggih. Nggih. Nah, terus iki mang tak apa tentang musala nggih. Jadi nek kula kesimpulannya Pak nggih, bagi tetangga masjid wajib. Bagi yang jauh masjid dalam kategori tidak tetangga masjid nggih. Kecuali wis gak tetangga masjid, dhewe duwe masjid ning kono tetangga masjid kok ya jenenge tetangga masjid. Maksudnya bener-bener tidak tetangga masjid, misalnya wong medhok ning Tegal aduh. Kan ngoten. Mboten tetangga masjid niku, dia hukumnya sunnah muakkad sampai bisa dikatakan fardu kifayah nggih. Nah, niku nek kula pendapatnya ngoten. Jadi bagi tetangga masjid wajib, bagi yang jauh iku sunnah muakkad sampai fardu kifayah. Terus masalah musala nggih. Musala niku ngeten lho nggih. Jadi musala itu semuanya bisa dikatakan masjid. Pertama kan ngoten nggih. Masjid secara umum. Karena apa masjid secara umum itu ada al-ardu kulluha masjidun dan termasuk rukhsah apa itu keringanan dan hadiah kepada umat Muhammad bahwa seluruh bumi itu bisa dipakai salat dan dinamakan masjid nggih. Jadi terus nanti ada yang namanya masjid itu ini apa itu dikatakan musola nggih. Dikatakan musola itu nek zaman Nabi itu tanah lapang. Artinya tanah lapang sing dipakai untuk sholat. Nek ning gone zaman Nabi nggo sholat jenazah bareng dikatakan musola ta Pak nggih. Musola artinya tempat sholat. Sampean misalnya nek omah bonggone iki khusus kanggo tempat sholat itu jenenge ya musola teng griya misale. Nah, untuk masalah masjid sing khusus yakni di sini masjid itu ada kekhususan yakni disebut Baitullah. Nggih rumah Allah. Nggih. Jadi musola itu harus ada kategori khusus sehingga bisa di Baitullah. Masalahnya itu Baitullah loh Pak, bukan sekedar masjid. Sekedar masjid iya. Sekedar masjid bisa pakai jamaah, bisa pakai sholat, bisa pakai baca Al-Quran, ya. Tapi nek secara sampai katakanlah Baitullah itu tidak semua musola. Ngoten. Jadi Baitullah itu Baitullah, rumah Allah yang di situ nanti ada kekhususan. Yakni di situ ada sholat tahiyat masjid karena itu memang Baitullah, milik umum, milik Allah. Bukan tidak ada yang mengakui bahwa itu milikku seperti itu. Nek jenis umum Baitullah. Jadi Baitullah itu nanti di situ berlaku hukum sholat tahiyat masjid, berlaku hukum iktikaf, berlaku hukum wong junub gak oleh meneng neng masjid. Ya. Gitu. Wonten ta hukum wonten. Jadi wong junub mboten pareng meneng teng masjid niku masjid napa masjid Baitullah. Mulane ning gone Al-Qur'an dan ning hadis itu banyak Baitullah, termasuk ning hadis iku wa majtama qaumun fi baitin min buyutillah. Itu keutamaan yang luar biasa dibanding masjid-masjid bumi yang luas. Jadi masjid khusus, nggih masjid khusus Baitullah di sini nanti bisa tahiyat masjid, bisa itikaf. Itu kategorinya harus menjadi Baitullah yakni milik umum, Pak. Nek milik pribadi itu belum Baitullah, masjid saja. Nah itu Baitullah itu milik umum. Nah, pakai dalil itu ayat Al-Qur'an niku apa iku wa annal masajida lillah. Bahwasanya masjid-masjid itu milik Allah. Nah nek musolane jenengan sing dereng dadi milik umum kan isa milik jenengan. Nek iki kan Baitullah niki. Jadi wa annalil jadi teng musolane jenengan itu bisa dipakai jamaah salat nggih. Bisa dipakai ngaji dan bisa dipakai lain-lain, tapi di situ tidak ada syariat tahiyat masjid, tidak ada apa keistimewaan iktikaf seperti di masjid, tidak ada. Karena apa? Karena masih milik pribadi bukan milik umum. Kecuali nek sampean wakofno nek baik dengan perkataan maupun dengan tulisan gak masalah. Perkataan pun bisa. Nggih. Nggih. Lah iya iku mau buyut apa min buyutillah rumah-rumah Allah. Ngene jenengan iki masuk masjid kategori umum. Mergo masih dimiliki pribadi. Nek rumah Allah itu milik umum, Pak, milik masyarakat, milik kaum muslimin. Jadi mushola nek wis diwakofno, wakaf berhenti, Pak, berhenti sampean culno, iku dadi milik kaum muslimin. Nggih, di Al-Qur'an ada, di hadis ada. Nggih, di fikihnya seperti itu. Nggih. Jadi memang seperti itu Pak, milik umum Baitullah yang bisa dipakai itu milik umum. Bahkan kula tanglet-tanglet nggih ngoten, cuma jawabane kebanyakan dan ini nggih kula niku kula waos catatan-catatan kula yang lama-lama, cuma
nanti kula tasih nek masalah jenengan iki nggih, tapi nek masalah jamaah insyaallah tuntas ngonten wau. Tapi nek masalah musolane jenengan niku kula tasih tanglet tapi dereng dijawab. Terus sementara kalau seperti itu belum termasuk kategori baitullah. Nggih. Pahala Nek pahala sholat jamaah sama 27 derajat sama masih jenenge melok hadis umum. belum statusnya Nggih, masalahnya kan boleh di mana saja bahkan di lapangan pun 27 derajat nek jamaah. Nggih. Nggih. yang dulu tidak dibolehkan untuk etikaf Iktikaf sama sholat sama sholat tahiyat masjid tidak ada syariatnya di musola. Musola pribadi loh Pak. Tapi ini musola umum sudah bisa karena dia sudah milik umat. tapi nek kangge Jumatan Kangge Jumatan mboten nek kate duka-duka Pak mboten. Kate Jumatan ini masjid jami Pak. Heeh, nek musola sing meskipun kategori masjid nggih iku pun keistimewaane masih istimewa masjid jami. Yakni masjid sing dienggo jamaah mergo zaman diceritakan di dulu di Madinah pun masjid jami itu cuma satu masjid Rasulullah Masjid Nabawi, terus ada masjid-masjid kampung yang lain yang untuk yang milik kampung sekitar, yakni milik penduduk di situ ya, dan diimami sholat jamaah di situ itu milik umum bukan milik pribadi ya, ini bukan ini musolana ini bukan milik memang milik umat. Jadi ada banyak masjid di Madinah itu. Itu di surat Al-Jin ayat ke-18 entah betul itu. Ya. Ayat ke-18 insyaallah betul itu. Iku wa annal masajida lillah. Iku maksudnya milik Allah. Ya. Baitullah tuh. Masih jami musola yang sudah diiktikafkan itu Baitullah. Tapi kalau belum diiktikafkan belum masuk Baitullah. Nggih. kalau sudah diwakafkan. Iya diwakafkan, dia diberhentikan. Yani ini bukan milikku sehingga tidak bisa dijual. Ngeten logikane. Mosok Baitullah kok dijual sih? Kan ngoten. Misalkan nggih, kula niki maksudnya mboten masalah nggih, Pak Harjito kula ngerti golek kebenaran. Artinya Pak Harjito iku memang pengen ngerti tenan ngoten lho. Piye to hukume musolaku iku kan ngoten Pak nggih. Lah nggih. Ya, saiki ngeten lho Pak. Nek kula gak ada angsal keterangan-keterangan ngeten. Napa iku nek wis Baitullah, wis diwakafno, siapapun tidak boleh menjual karena itu milik Allah. Tetapi Ustaz, tidak bisa dipungkiri bahwa pendapat itu tidak satu benar. Oh nggih, pancen. Pendapat Ustaz sudah kita hargai. Nggih. Yang lain tidak masalah. Nggih, Pak. Lah maka mungkin niku masuk. Kemarin saya WA dengan Nggih. memang pasti tidak bisa satu. Nggih. Lah maka nanti masuke tenggene pendapatnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ngeten nggih, qauli shawabun yahtamilul khata. Pendapatku itu benar tapi bisa juga salah. Wa qaulu ghairi khata'un yahtamilu shawab. Pendapat liyane aku itu salah tapi bisa juga benar. Kan ngoten. Nggih. Lah nek jenengan pengen ngertos niku jenengan apa mungkin cari-cari tentang masalah wakaf dan lain sebagainya nggih. Masalah niku nggih, mungkin nek musala pribadi nggih, kados kene jenengan niku dihukumi sama dengan masjid, mungkin apa iku tiyang junub mboten angsal teng mriku. Praktek yang ada ya. Banyak usul Nggih. tetangga saya kelas 3 rumah itu punya usul. Lah, maka Pak kula ngertos banyak sekali dan itu pun Juga kalau masuk sholat tahiyatul masjid. nah, maka dari itu biasanya orang yang ditanya itu tidak langsung tidak menjawab karena terlalu banyak yang seperti itu. Sama-sama bergaul, Nggih. sama-sama salah hukum. Juga Berbeda. bisa berbeda. Lah maka mungkin kan enten dalile niku mau ya. Nah dalile. Maka dalile ngeten di antarane dalil akline iku rumah Allah masa dijual. Artinya ngene iku ngeten lho Pak. Kalau mulane ulama ngongkon nang gage nek pancen ingin dijadikan masjid ngongkon nang gage di nopakno iku diwakafno, artinya diwakafno baik itu RT, RW misalnya ini masjid milik RT ini misalnya. Nah itu sudah jadi. Meskipun secara surat belum misalnya, tapi biasanya terusan di situ nanti ngeten masalah kan ngeten misalnya nggih. Sampean gadah yoga misalnya. Iku wis jenengan anggap masjid. Terus sampean gak diwakafno, sampean meninggal itu kan bisa dijual. Tanah itu. Tanah dan musola bisa jual. Bahkan nek sing nuku perusahaan dihancurno niku Pak musolane jenengan digawe toko kan saged. Mulane ulama-ulama termasuk Syekh Utsaimin pernah ditanya tentang apa itu ruko yang dijadikan musola, Pak. Jadi ruko di situ dijadikan musola. Jadi jadikan musola apakah itu sama dengan masjid? Tidak. Itu hanya tempat sholat saja. Dan tidak ada tahiyat masjid dan tidak ada pula apa itu iktikaf di situ.
Yo itikaf boleh, tapi pahalanya tidak sama dengan di masjid. Ngoten lho maksudnya nggih. Boleh mawon. Mboten boleh mawon, tapi masalahnya mboten samane kalih teng masjid sing Baitullah. Ngoten lho Pak nggih. Lah nek jenengan kurang pas monggo cari-cari tanglet-tanglet mungkin nggih. Tapi nek kula pun pas. Di surat nggih. Nggih. Nggih nek niku surat Al-Jin ayat 18 itu dipahami dari sisi bahasa, bahwa lillah itu milik Allah. Nggih, lillah milik Allah. Nggih, memang fikih seperti itu. Fikih seperti itu, yakni Baitullah. Mulane mau ulama ngarani mosok Baitullah didol, kan ngoten. Kan harusnya sudah berhenti dan tidak bisa dijual jenenge wakaf. Nggih, wakaf nggih. Nah, ngoten nggih. Wallahu taala alam nggih. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.